Galo kae teko nusul Jawa Jawi desel padune mangki tinggal andek puno sengal sengil sumbar jaluk petal nora wurung kintil
titik gawe becik ora titik tata krama ora ngerti seneng aku. Dewa Ruci ki anggere cah loro saron iki wis adoh udane terus batine para tamu lulus rarjo nir ing sambikala
Ervina Ayu Ning Tias tata cara adat widiwidana pinurwakan panglolos ponang wanggingan panjenenganipun Bapak Purwati mugi keparinga sanaten kanthi sawendoing diri anglolos ponang wanggingan putra temanten priya matur nuwun. Ayo kula nuwun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah fala yudlilhu fala hadiyalah. Kula nuwun karahayon kawilujengan mugi tansah winengku ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Ibu Tri Yatmi Sakula Wangsa ing pidalem Padukuhan Pilangan RT 3 RW 6 Desa Baturan Kecamatan Colomadu Kabupaten Karanganyar menggah wonten ing titil laksana wisudan Talidarma ingkang putra putri ingkang sesilih kusumaning ayu Roro Siti Handayani sampun keparing kajatu bagus ajitu Sabto Prakoso atmaja saking pentinipun Bapak Agus Sutopo Ibu Saminem ing pidalem Padukuhan Langsuran RT 3 RW Sekawan Desa Karangasem Kecamatan Laweyan Kito Madya Surakarta Hadiningrat. Leres Bapak nggih? Ibu leres nggih? Puji syukur alhamdulillah pantes kitunjukaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng minangka wasesaning adil kanthi sawanipun Dewa Ruci nderek muji tumanduk putra temanten sarimbit kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamanga bainahuma fi khair. Pamangku ganti Ibu Tri Yatmi Sakula Wangsa sak bibaripun tasakuran dalu menika mugi tansah pinaringono panjang yuswa rezekinipun derbolo kiyat kerat momong putra wayah. Sowan sesarengan Pamatri Budaya Dewa Ruci sinengkuyung wonten Eko Dwi Tri Catur Wara Widuwati ada patah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Alumni grup Nuning Dewi monggo. Oh lala monggo Klaten Bersinar Murti Sari Dewi Sumber Surakarta ingkang sampun pindah kakak wonten ing manggung ngemplak Boyolali. Unika Wati Taslim monggo Bapak Pur lolos ponang wangkingan putra temanten kalajengaken pujangan ing Jerat Mojo ngaturaken tata cara adat Bu. Nggih, ngapunten Pak Pur. Nggih. Tata cara adat widiwidana sampun kula aturaken pujangan ing Jerat Mojo monggo sak wetahipun kunjuk dateng pujanganipun Jerat Mojo putra temanten Sarimbit. Pungkasanipun mangke putra temanten kepareng sungkeman Bapak Purwati ingkang pareng anglolos ponang wangkingan. Ervina Ayu Ning Tias. MC Paten Dewa Ruci Kasepuan Agus Bunder
Ponokawan pembawa berkah Gareng Bejen. Kanthi atur wilujeng dalu kunjuk dateng para tamu, wilujeng miyarsakaken. Kanthi atur salam budaya, salam Dewa Ruci. Sesarengan kula Otot Supardi. Wilujeng dalu nuwun matur nuwun. Pinurwakan sawetawis langen suka beksan sawetawis. Nuning Dewi, Unikawati, Ervina Ayuning Tias, Mas Gareng Bejen. Pasukan siap jalan. Ruci campur sari Boyolali kerja bareng bersama audio sound system Bintang Putra, sound system alap-alap dari Boyolali, dan juga Zunani Multimedia, Master Gareng Bejen Karanganyar Tenggelam. Selamat malam wilujeng dalu. Live streaming langsung Zunani.
Oke, hadap kiri semuanya, anak-anak yuk, kiri ya. Kembali semula. Ayo lo toki ganjel toh. Ganjel toh. Matur nuwun mangkaten sahabat awis pambuka para kadang pamatri budaya Dewa Ruci, Mas Gareng Karanganyar tentram, Mas Bejen kadangku sepuh sing tak bekteni ya tak tresnani. Nggih Pak Dalang. Nggih sowan nono daleme Putri Yatmi iki arep piye-piye wae. Garwane kuwi biyen labuh labet karo awake dhewe melu ngrembakake Dewa Ruci iki kliwat 15 tahun. Oh nggih. Iya. Putri Yatmi almarhum Pak Wardi menika nderek campur sari kula. Nggih. Tapi sampun kula dol ten Mas Partioto. Apa ya ning campur sari kok didol to reng-reng. Lah kowe iki ya ora usah ngurusi campur sari. Campur sari sak rombongan kowe iki karo kowe engko mangkat dhewe. Kowe iki akeh kowe. Ya ta? Aku ngedol ora bahan-bahan. Piye? Aku ya butuh wong waktu kowe kena krisis moneter kae. Saiki iki ya wis tak dolne nang gone grup Putra Budaya. Ngene puja. Wis ora apa-apa sing penting kanca-kanca jek nyawi. Leres bener. Manunggaling kanca kerukunan ki pancen gedhe, ya ta? Mugi-mugi Putri Yatmi anggen ngagungan kersa katebihna panggoda pangerencana. Amin, amin ya rabbal alamin. Agung, Iya. Pak Siti kalih Mas Sabto mugi dadosaken jejodohan ingkang atut runtut pindho mimi hamiduna. Amin. Keluarga ingkang sakinah Amin. mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Iki ngene Kang Gareng. Iya, Lik. Surute almarhum iki saiki Dewa Ruci wis ana sing nyuli, wis ana ning nggoni. Ya mung pintere beda. Pinter almarhum nek karo nyuleh iki. Tenan. Wah, iki lek nyuleh ketok bodoh banget tenan. Wah, Almarhum kae nabuh karo Malik iki. ah iya kae nabuh ki iso ngentes raine Jumawan iso kok. Ah iya. Iki Lagi. alhamdulillah sing Iya. tamune kathah sing rawuh. Alhamdulillah. Mantek parkir ora amet. Aku sing salut termasuk Putri Yatmi kuwi, termasuk ewone piantun len diridhoi karo Gusti Allah. Amin. Seminggu kepungkur aku masang kajang teko kulon teko lor kono ki aku pirang-pirang minggu ning kene, njuk ingon kene. Kuwi udan deres. Aku ya mung nyuwun karo Gusti muga-muga sing penting bengi iki terang, Ren. Amin, amin Ngono. paringi tingkat. Perkara sesuk udan ya wis aku wis ora dijeb. Putri Yatmi ngapunten nggih Bu. Kula mangke mboten saged resepsi menika rampung amargi kula ngayahi kewajiban wonten Tanjung Sari. Tanjung Sari, Nggih, menika kemengkon ngemplak Boyolali. wayangan Ngregengaken wonten wayang dakwah haji. Bapak Tri Setyo saking Sukoharjo, Pak Sri pengasuh Setyo. pondok pesantren Al-Falah. Al-Falah. Matur nuwun, matur nuwun. Tetep berkah, berkah. Nggih, iki disowanke penyanyi Dek Ayu karo Dek Nuning. Dek Nuning. Solo karo Boyolali. Janjane Dek, aku sing rindu. Wes rong taun Lawase ora
Sugeng dalu Mbak Nuning, Mbak. Dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Ayu. nggih, Pak. Alhamdulillah pokoknya wis bungah sing tanpa upama. Menika sinambi lumintu nyambut gawe ngaturi kunjuk duta pangarsa Bapak Mardi anggenipun meratitisaken foto-foto pangeston saking keluarga. Monggo Bapak pinurwakan saking Kadang Besan Sutrisno. Ewon dene foto pakurmatan angka kalih mangke saking keluarga Pamengkogati tokoh masyarakat tan kantun keluarga agengipun. Monggo dipun laju Kang Mas Gareng. Nggih, Pak Dalang. Pripun Mas? Pokoke didum wong telu. Bawa rumangsa sing iso wae. Aja sing nggugu karepe dhewe engko ndak mung mangap-mangap ora abad. Wah, ane iki penyanyi ku loro iki pancen tenang. Wis. Petingan. Petingan iki musik ringkes oke, orjen tunggal ya oke. Saya le iki. Aku tembang kemenangan, Pak. Tenan. Aku di WA karo Mas Santo. Nggih. Lekon. Oh, apa? Ayo Mas Parti apa sing arep diatur? Ayo larase pelok barang. Pelok barang. Nyuwun pangestu Mbah Randimo, nggih. Wah, matur nuwun. Tos, Mbah. Nah, nggih. Gegarane wong akrami Tutu panda tutu rupa. Agus ngadeg ya iki. Lah ya iki ngopo ket kok gur lunggah. Hamong ati pawit tane Wiwit mau aku wis diweling. piye? Ngomong ngosel. Diweling piye? Sutre si aku urung maju ki wis meling. Piye? Engko sing pinggir dhewe sik dhewe ya. Sing pinggir dhewe sik dhewe ya. Iya iya. Iya. Gawane ta? Sapa pinggir dhewe iki sapa Pak Dik? Pak iki Pak Dalang pinggir dhewe. Penyanyi sing pinggir dhewe engko sik dhewe ya. Luput pisang kena pisan. Mbak Nuning. Ayo. Dalam. Ayo bawa niki. Oh, aku ya melu bawa iki. Iya. Yen gampang lowe gampang. Iki ngene kok Mas Gareng. Piye Pangalem bono matur nuwun Mbah Randimo iki mau bengi ya wis nunggoni ning kene. Mbah Randimo. Wah, terus ngebel aku bengi-bengi. Wah, sonmu penak banget. Niku men mixer cilik, Mbah. Nek mixer gede, wah malah payu ning kene. malah nyeter. Lah nggih. No, nano. Monggo Dik Nuning. Gantian Mbah Randimo sik. Mbah Randimo, Mbah, sakku Mbah, cepet Mbah. Wah. Mbahku kan lho, ning Mbah. Diberkahi Mbah. Ya, welese dikek kene. Buri enek ke jatahe Mas Pujo. Teko ngendi mau? Mbah Randimo Yen ki angel, Mbah. Lah, suwe ora ngono kok ya saiki lali. Suwen dadi angel. Yen angel ke langkung tan kena di Nano. numbas harta Matur sembah nuwun berkahe Kakung Randimo sembah nuwun. Monggo, yuk diaturke pamijene, Dik. Dawah Kayung Yun nggih, Pak. Oh, ngaten? Nggih. Kayung Yun. Pamundutane Bu Nuning kali Oh Mbak iya. Ayu. Oh iya, monggo. masa penyanyi ngersakne dhewe Mboten apa niki mengke nyawer kok ya. Niki nyawer. monggo Mbak Ayu Nalika ingsun ketemu mring sliramu jelas
Siap kele Yun. Ah. Ah. Mas Gareng, pancen kanca ki ya guyube kaya ngene iki. Nyambut gawe ning ngambi bantu kanca. Ben semangat, nyo. Iki. Yunarko, kowe tok ulem kok nggone Son FBS ya to ditampa. Iki. Ya. Iki dowol tanggal selawe ku ya dikon nyumbang. Kowe ndek ben disumbang to. Ki siji ki Danang lar dadi mantune Rasido iki. Ya, kok ya tok ulem ya to. Ah, nyo ditampa ya. Wis. Ulem-ulem nek nggone wong duwe gawe. Lah iya. Ayo tekno wong yo. Wah aku pancen dadi wong tuwa ki repot. Gur dibruki ning nggon aku nyoh. Jaman kawin digawe kae yo ngono. Wah le seniman-seniman Boyolali dibrukke ning nggone Pak Oto Dewa Ruci. Wah aku ngentik teko Selo, ngentik teko Cepogo. Waduh. Yen aku demben ora kongkonan wong ayahi dhewe. Lah takane prapatan sapa cocok jenenge takon njiko. Dadi kreatif iki jenenge. Ngrekasane wong liya. Nah iya. Kadening gon ku kasmaran ening gon ae. Jas. Katur lenggah para tamu wilujeng dan wilujeng laras. Sesarengan Campur Sari Dewa Ruci Boyolali. Enak karo ngilu. Jogetane penak ndi? piye rasane? Penak iki. Karo Nuning penak ndi? Penak iki tapi cek bebas iki. Cek bebas iki piye kalau bojone mrengut? Iki dingetik lek karya.
Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, santai wae. Lek karya ngapunten nyilih sedelo. Wah, isik mening. Iya. Timbang sing nang omah. Iya. Mangga Bu. Kose. Piye? Piye Wong piye? iki saya gotong royong iki. Lah kowe iki kok apa enek? Lah ngapa? Pemain campur sari kok nonton campur sari. Ora. Aku arep melu sing kendangan ki mau. Ning Hah, piye? ning asam uratku dikontrol sik tris. Ya. Piye? Nano, Pengen nano. melu. Yuk. Apa ora ketatap wetengmu? Ah, ora. Iki wis rada cilik ketoke diet iki. Ora diet. Ora diet. Lah apa? Pikiran. Ya, lanjutke. Mangga. Gede. Milangane Sok. Ae. Ya. Jok. Nggih, matur nuwun Dek Nuning Dewi, Dek Ayu, nggih. Mas Otot, Dalem ngapunten sadereng niki nggih. pun setengah sedasa. Oh iya, nggih. Amargi menika wayangan dakwah niku mboten kados wayangan biasa. Leres Mas Menika Gareng. limbukanipun sekitar jam sedasa. Nggih. Niki sekitar setengah jam kula niku perjalanan Nggih. wonten Tanjung Sari, ngapunten wonten Nggih. lepatipun. Matur nuwun, Wonten warga berkah-berkah Kang Mas Gareng, donga dinunga ji pinuji, sukses samudayanipun. Dek Uni, Dek Murti Sari Dewi, monggo tak suwun jumeneng. Kendok-kendok Murti bareng Uni tapeni lagune mang pilih bareng Dewaruci. Matur nuwun dalu Mbak Murti, Dalu ki Pak Dalang. dalu Dek Uni, Nggih, dalu Pak. berkah sehat ya. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun, kudu dijaga kesehatan supaya bisa nglestarekke kabudayan sing adiluhung, nyambut gawe no jaman kelakone ya. Nggih, yuk diaturke lagu kanggo para tamu larase apa mau adimu wis nyanyi pelok barang. Ya. Iki diaturke manut aku. Slendro Songo. Ya. Nah, nggone kanca ki pancen Slendro Songo. Mumpung iki ketemu karo Sone adiku lanang Slamet Slamet. Bintang Putra di live streaming langsung karo Yunani TV. Sing wis kondang gambare bening. Streaming ora Le? Heeh to? Lah iya. Kangge Bapak Ibu among rawuh ingkang kepareng ningali live-ipun Dewa Ruci wonten dalem mriki mangke saged mirsani live streaming Yunani TV. Insyaallah live-ipun sampun medal dengan catatan jikalau masih ada paketan. Nah. Gus, iki ki awake dhewe iki nge-MC ki nek Amor Bintang Putra dasare sing duwe son melu. Wah iya. Kowe iki ora urunge ora ning kaceke, ora ning bedane nek perlu kalah. Son ngangen-ngangen ya bintang Aku tak putra buka iki. tok engko main diteruske karo le ngeson. Ya. Mas, selamat. Mas Slamet. Wah, tenan. Wis pokoke luar biasa. Iki sawene tenan sesuar tanggapan gone SBS iki pancen bae. Iya. Jenang kula. Yo kanca-kanca bareng jiro lu. Mambu ke ya. Jantenan le nyaron gandang jebles almarhum. Yo. Ayo le di omah. Oh iya. Yo, mikir dikake Mas Slamet Bintang Putra. Ya mak. Lali aja lali ya coba. Nunano. Ya. Ki satu-satunya tukang son le duwe suarane apik ya iki. Ya mung tekon nih. Iki karo Sing luwih apik. karo Heri. Lali aja lali.
nggawa kesenengane kremenane almarhum Pak Dewar. Lah iya. Ali-ali. Ali-ali. Nano nano. Ya. Ali-ali niki sulih kula Aja dianggep sepele bareng selamat nyuwara kucing-kucing do metu kabeh. Ayo, ning aku ya melu seneng lho, Pak. Ah, iya. Iki bengi iki aku bungahke Reoni Akbar. pemain lawas. Ono Mas Sofyan. Ono kabeh. Mbok kala-kala iki Dewa Ruci komplit ngene iki nganggo anu melodi ngono kuwi. Ora kuat. Masa aku namung sijian mbok indirke lho, Pak. Mesake lho ya. Yunarko, setiap Dewa Ruci main teko Pati Purwodadi ilokno timbang kowe ngeling-eling lagu dangdut budrek. Anggere digoleki lagu santri pondok ngene wis bingung. Niku sing pripun to, Mbak? Mbak Uni, Nggih. gajaba Dewa Ruci saiki nganggo gitar, seragame yo anyar. Elok. Dewa Ruci seragame anyar. Seragame anyar lagi iku. Kala-kala ngene iki komplit ngene iki ora kur siji tok ditinggal lho ya. Yo. Kula mboten melu. Sing gawe nek kene lho ngambine. kula mboten melu lho. Gawe nek kene lho. Ya nganggo Arjen Yamaha to, Lek. Kula mboten melu Among ati amung ati nonano sanggo deli ikat dua lolo Pak Otop, nun Mas Slamet bawoi jutre sing ngeske aku. lah ngopo ngopo kok mencam-mencam Piye tres aku lho? Nyo lha nyoba nyo. oh iya ya dang kowe nek meri dang yen dadi lara kula ya yen Ora apa-apa. Lah wong kene suarane gandeng kok. Ya Allah. yen dadi lara kela sedih rinten dalu Mas cao mampir Mas boten. yo Agus Bacotke guruku, sapa bojone Aa. Sapa? Aa Karyo. ayo mikir dicaoske Iya. mikir beles dicaoske cepet ndi piyantune ngono men melu partisi sapi Engko nek rampung terus disuluki. iya iya ila tuwa Dik yo Ayo. oh rawuh ning kono ya monggo gunganipun Kakang monggo Yen dadi lara kela yen dadi lara kala sedih sedih enten dalu ketok kewala ya nganti anti nonano besok apa bakal bali nonano
yen bali bekjo Matur nuwun kadangku sepuh saka Nagasari Mandungan. Monggo Dik Murti, Dik Unik. Ngagama ali-aliku pamrih aja li marangku nadyan kula boten melu bisuke ngelingono lelapetku lamun ambane seloko emane amang gawe juwo iki ambane kancana pamriye atansah mangriya yen nganti tinggal wong sece besuke was mangsa padha pilihan aku mripat biru pamriye amrasulisya ingkang warani yen takon isi atiku besuke Matur nuwun Dik Murti, Dik Unik, para tamu putri kakung sinedahan. Sawetawis pasegahan saking Dewa Ruci Kasih Kekarono pamenggo gati kepareng ngaturaken sawetawis atur panuwun miwah manembromo rawuhipun para tamu dene ing kepareng kinaryata langing basa ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Gunardi. Jumenengipun Bapak Gunardi Jinajaran kinarya pangapit-apit panjenenganipun Bapak Joko Wahyono tan kantun Bapak Sukidi piyantun luhur ingkang piniji sumangga kawicaksanan kula semanggaken tindakipun Bapak Gunardi lamun to Cinandra pindhane kaya nalendra ing Mataram.
wacana pamenggo gadi kadang pisan sumrambah putra teman. Gus. Ya Le, nyambut gawe Le. Wah iya Pak. Ki wis Ngaturke napa niki Pak? mirunggan. Mirunggan nggih. Ana pamundutan saka pepundenku sing lenggah ana wingking. Sinten? Bapak Dodo. Nggih. Ngersake napa kala lagu nih Bapak? Orang lindur. Orang lindur. Nggih. Nggih. Oh, Orang lindur iki dibawani karo kadangku saka Nogosari. Nggih. Sing nyanyi Dik Unik karo Dik Murti. Wah iya. Sing mau lagi anu kepedhot katresnan lagu. Ha iya. Ayo nek jeneng Unik biasane main joget teleter kae. Ora apa-apa kok, Pak. Niki pun bawani. Dalem? Oh iya. Belok 6. Belok Kersake Pak Dikaryo sing bawa. Saking bapake nggih. Tak terne Pak. Iya. Wah, iki jaman Unik ijek Aku jek ngono bergedek-bergedeke karo Nuning. Wah. Mbok jaman kowe urung pegatan nganti wis bola-bali. Bola-bali. Rumaos aku kok nyedake apa anak buah kok Ora pegatan nyedake, wae critake. lho. Mbok jaman kowe ijek nggawa gelungan gede kaya kembang kae to. Iya, karo Motormu espas le macetne dalan kae. Ah iya. bareng lundung. Zaman ki ora, zaman karo Nuning saka ngene Mas Jun, kok palur tekan Kartosuro ngepit gelungan. Zaman semono kan Cik Suwita karo Kanjeng Raden Ngabehi Purwanto. Oh iya. Wah. Matur nuwun. Wonten menika. Monggo Kang Mas. Cakepane manut panjenengan. Aja turu sore kaki Aja turu sore kaki iki donga. Terus ana dewa ngangklang jagat ana dewa nganglang jagat. Terus ngopo Kakang? nyangking bokor kencanane Nyangking bokor kencana. Isine apa Kakang? Neto ngotetula Kejaba donga tetulak apa meneh Kakang? Sandang sandang kelawan pangan sandang lan pangan kanggo sapa Kakang? Yaiku bagaian nipun bagiane wong apa Kakang? Wong remi? wong maleksa parna rimo Matur nuwun Kang Karya kendang luar biasa, sembah nuwun berkah barokah. Orang lindur monggo Bu Murti Buni.
tamu Purwa Madya Wusana tata cara sampun dungkap paripurna kacihna para kadang Krida Darma sampun paripurna nggih kepareng caos pakurmatan ingkang menika mangke kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Purwadi menawi boten klendu keparengan jengkaraken putra temanten jumeneng wonten sak ngandhaping gapura winangun wigatos ngontapaken kunduripun para tamu putri kagung surung mandonga mewah pamuji mugi kunduripun para tamu tansah pinaringan rahayu sak marga-marga ngantos dumugi dalem sowang-sowang ewontene kula ingkang kinarya pampiwara lenggana kathah kekirangan kula usikum wa iyaya fi taqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pasegahan langen suka kalajengaken malih monggo diajeng Mbak ya sok berkah samudayanipun Kang Mas Dodo sembah nuwun Kakang Karyo Dono Rasa sarengan kadang 4000 daya ugi mboten kantun kunjuk dateng